kanthi sopanipun diajeng nyimut ingkang kepareng ndherekaken sopan kula sanajan. Sopan wonten ing kalangan mriku nderekaken kanca-kanca Jose nggenipun kepareng Samyo Makaryo makarti nderekaken lampahing tata cara parkian ingkang ginelar mugi kanthi donga pamujinipun para tamu sinedahan lampahing tata upacara parkian ngantos dumugi sarangbungipun tansah manggih rahayune sekolo. Amin lancar dan kantun sedaya ingkang kepareng nderekaken lampahing parkian wiwit saking sedaya para amung tamu matur sembah nuwun. Kadang-kadang pamateri budaya Jose campur sari syuting ugi sound systemipun datang kantun ugi SM catering Mami Win saking Jalan Manggis nomor 3 Jalan Manggis 3 nomor 19 Perum Palur Karanganyar ugi Jalan Jambu nomor 1 depan kantor agraria utawi Man Boyolali cabangnya oke banget ya oke banget SM catering matur sembah nuwun. Awet panjang guyungipun. Kanthi sowan panjenengan mongso borong atur panglipur dhateng para tamu. Nggih, menika sinambi ngentosi acara pun nenggo jauh saking Pangandaliwara. Penaturaken barang. Pelok patetipun barang. Mangga. Glagan kono glagan dadi tonggo. Oh jenengan tonggo. Tonggo Karangduren karo glagan iki. Karangduren karo glagan iki cedhak kok keri. Lah aku mau. Kepleset kok. Apa ya enek kok glagan tekan. Tak omong opo glagan tekan Karangduren kok geblasuk. Jenengan ini ya ora apa-apa ya jenenge ibu rumah tangga iki kegiatane oke. Oke banget, Mas. Letangi rada kawanan. Ayo. Bacotke. Dik suasana lebaran. Nggih, tasih wulan sawal. Nek ana aku salah nyuwun pangapura. Semanten ugi kula kanca-kanca sound system syuting kathah lepat dhateng panjenengan ugi panjenengan paring ana pangapunten. Sami-sami. Terus marang diku tidak lagi yambaan apa dipun derekaken aku gak was sopir pribadi. Oh gak was sopir pribadi ya syukur gitu sih kali sini kok gitu sih Thomas. Oh, awet kok ya syukur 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 muka-muka ora jelek. Hah? Ya orang karo bojoknya ora oleh jelek buatan sopir ini loh oleh yang sopirnya kok bojok gak tak takok neng ini kira neng bojok aja ngomong bojok rasa jatuh bisa mama sembah nuwun kanthi paringipun bawa pun ajengaken lelagonipun jenang kula jenang kula
Mbak Nyimut. Dalem. Ugi tampi dawuh bilih menika kalawau keluarga wonten ing ngersaken mangke pun aturaken langgam dadi ati. Langgam dadi ati. Dipun bawani gegarane wong akrami. Nggih. Mangke sendika dawuhipun badhe pun estokaken. Saking juragane sate oh, katrios. Juragan sate. Hah? Sate kambing napa sate ayam? Sate kambing. Iya. Sembah nuwun. Oh nggih. Okay.